Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La hawla wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah, para alim, para ulama, para ustad, para sesepuh, para warga ingkang kula hormati, saderenge kula nyuwun ngapunten ingkang kathah menawi bilih kula niki lancang, kirang sopan, wong enom nuturi wong tuwa. Tapi imtisalan lil amri, karena menjalankan tugas kula dikengen badali Ustadz Sya'roni, dadose kula nggih manut mawon karena beliau nggih mertua nggih, dadose mboten saged nolak. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya sing rawuh dalu niki diberikan keberkahan oleh Allah. Sing sakit mugi-mugi diparingi waras. Sing uripe angel golek dhuwit, kepancal-pancal, ketekak-tekak, mugi-mugi diparingi gampang, lancar, barokah, amin Allahumma. Salawat serta salam selalu tercurahkan kepada beliau baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan iringan doa mudah-mudahan kita termasuk hamba-hamba yang dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan taufik serta hidayahnya sehingga kita semuanya tidak keluar, tidak diambil nyawa kita, melainkan membawa bendera la ilaha illallah, husnul khatimah, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal. Ngaji malam ini temanya tema endek-endekan mawon, terkait dengan kehidupan keseharian kita, khususnya yang berkaitan dengan rezeki. Soale tiyang sakniki kathah sing ngelu urusan duit. Ya napa niki, kula niki mantun dipecat, positif dipecat dari pabrik, PHK total. Ya napa niki, kula dagangane biasane omsete sak wulan 40 juta, sakniki mudun dadi 10 juta, sehingga karyawan-karyawan kula kathah sing kula pecat. Jadi urusan rezeki monggo sareng-sareng sebagai pengingat, wabil khusus kepada saya pribadi. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, saling mengingatkan, sesungguhnya zikra, mengingatkan itu bisa bermanfaat kepada orang mukmin. Yang pertama perlu kita dasari, sedaya sing kula lan panjenengan angsal, makanan yang kita makan, rumah yang kita punya, uang saldo di ATM yang kita punya saat ini, semuanya tidak lepas dari takdir Allah Subhanahu wa taala. Jenengan cobi angen-angen, apa pernah rezeki yang kita miliki saat ini datangnya karena kita target, kita planning, direncanakan? Kula tanglet, monggo jenengan angen-angen, nopo nate rezeki sing jenengan angsal sampai saat ini itu adalah hasil sesuatu yang telah direncanakan oleh kita, di planning oleh kita? Kalau yakin dan kalau boleh jujur, semuanya di luar kehendak kita, melainkan itu semuanya dari Allah. Oleh karena itu Allah berfirman, "Ittaqillaha wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Kuncine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Kula badhe cerita pribadi. Saderenge, ngapunten. Bulan puasa lalu kula niki ditelepon kalih pihak JTV, dimintai tolong untuk mengisi program Sinau Nang Omah siaran langsung Ramadan. Tapi ketika itu diundur, akhirnya kita ketemu di lokasi kantor JTV, di studio, tanggal 12, insya Allah tanggal 7 Syawal. Kepanggih, pikiran kula JTV ngundang rek, telepon, "Mak, Pak, sampean delok nang TV, aku siaran langsung." "Loh, kok iso, Le?" "Iya, pokoknya siaran langsung, pokoknya siaran langsung." Jadi tonggo-tonggo niku dibejani sedaya, "Anakku mlebu TV, anakku mlebu TV." Pikiran kula amplope kan, wah, nek TV siaran langsung gak tahu-tahu seumur-umur nih minimal paling 20.000. Saya itu, ngapunten, saya dereng, karena saat itu pikiran saya ancen boten gadah arto. Akhirnya singkat cerita kula wane-waneaken ngerental mobil, nyewa supir, pakaian, kitabnya sing kula damel kitab niki. Pas niki kula tas eling, kula beto kitab niki teng studio, mantun syuting 45 menit kurang lebih, kula pamit. Kula pamit niku biasa ngenteni amplop, tapi dalu niki mboten usah di amplop, bisa itu amplop kula jenengan paringaken teng kotak amal mawon. Akhirnya di hari itu kula mboten angsal amplop, tapi ya hati kula, manah kula niki tasih husnudon, paling ditransfer, paling ditransfer. Kula ngerantos telepon saking napa, pihak kantor, kok gak ditelepon-telepon. Lewat satu hari, 2 hari, 3 hari, hilang. Sing awale niat seneng tapi malah nomboi kula nyewa niku medal arto. Seminggu seminggu niku kula namung nyekel arto 700.000 saestu. Tapi kula belajar bismillah, ikhlas. Nek anjane kula niat ikhlas, ya Allah, jenengan paringi gantos sing luwih kathah. Bismillah, ikhlas, mugi-mugi siaran yang kemarin bermanfaat. Kula ngoten sampai mlebet teng YouTube, enten channel YouTube. Singkat cerita malih. Kula niku tenguk-tenguk, tenger-tenger ngeten iki. Mboten maem sedinten niku kepikiran niki anak bojo iki mangan apa. Tapi kula yakin insyaallah ada jalan min haitsu la yahtasib. Selama kita niatnya lillahi ta'ala, oh betul langkah kita, pasti Allah akan memberikan jalan yang tidak disangka. Subhanallah, kula moro-moro ditelepon kalih rencang kula saking Lombok, Nusa Tenggara Barat mriku. Mboten wonten angin, mboten wonten udan, ditelepon, "Saya mau beli jubah." Kula kan sadean jubah, cuma mboten pajeng. Barang niku mangkrak setahun mboten pajeng. Mboten enten udan, mboten enten angin, moro-moro ditelepon, moro-moro tumbas jubah. Berapa? 500 baju, 500 jubah. Alhamdulillah, dalam jangka waktu satu minggu kula angsal rezeki sekitar hampir 20 juta bersih. 20 juta niku kula damel maem, damel kebutuhan sekawan wulan cekap. Jadi sekawan wulan mboten nyambut damel. Soalnya kula mboten gadah pendamelan kecuali menerima pesanan saja. Itu pun sepi zaman saderenge corona, napa malih pas corona. Tapi mboten mandek sampai sak monten. Yang namanya khazanah rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala itu pasti mboten mungkin Allah tidak akan salah dalam janjinya. Jadi buat pegangan kita masing-masing. Nah, ngoten nggih. Saged dipahami ini nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaji ndek-ndekan mawon. Niki dereng kula waos niki. Niki tasik pemanasan. Kemudian poin yang berikutnya adalah poin di mana keseharian kita yang berkaitan dengan rumah tangga, anak, semuanya harus kita pasrahkan kepada Allah. Tegese ngeten. Jika kita sudah membimbing istri, anak kita, mencontohkan dengan contoh yang baik, yang benar sesuai tatanan syariat ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kok masih saja anak kita ini nakal, kok masih saja istri kita ini angel tuturane, pasrahkan kepada Allah. Jadi jurus sing paling ampuh niku untuk zaman ini jenengan cekel niki adalah pasrah. Kita sangat lemah, musuh kita ini iblis. Oleh karena itu, senjata sing paling ampuh yang diajarkan oleh Nabi Muhammad adalah tawakal. Setelah kita berusaha, pasrah tengersane Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kula pasrah. Kula sampun didik, sampun kula bejani, sampun kula lebetaken teng pondok, sampun kula tuturi, mboten kirang-kirang usaha kula, jenengan saksi ya Allah, sakniki kula pasrah. Tapi jangan lepas dari doa. Salah satu ulama wali di zamannya, beliau bernama Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani niki termasuk ulama yang top di zamannya. Tidak ada wali yang tingkatannya tinggi di zamannya kecuali beliau. Tidak ada kiai, syekh, ulama yang memiliki santri sampai puluhan ribu di zamannya yang hidup di Baghdad melainkan beliau, Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani niki dungane mandi. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani adalah ulama wali yang diberikan sama Allah Al-Fathul Akbar, dibuka tabir, diberikan ilmu laduni. Ilmu laduni niku yang paling rendah dimiliki oleh beliau adalah beliau bisa mengetahui jumlah pasir, jumlah kerikil, jumlah daun, jumlah ikan yang ada di tambak, bisa menghitung, bisa mengetahui kapan daun itu jatuh ke tanah, jam berapa, menit ke berapa, bisa mengetahui perakiraan cuaca. Itu paling rendah ilmu yang dimiliki beliau, boten kurang-kurang. Nah, disowani, didayoi kalih murid-murid, kalih jamaah, nyuwun donga, nyuwun toya ngeten, disuwuk, disebul, mandi. Pengen apa jenengan? Oh, kula pengen niki lho, nggak ada penyakit. Oh nggih, bismillah, didongani. Sembuh penyakit. Perantara beliau. Tapi beliau punya anak. Syekh Abdul Wahab Asy'arani niki nggadah yuga angel tuturane. Angel saestu. Niki cerita enten kitab. Akhirnya Syekh Abdul Wahab Asy'arani niki merenung. Ya Allah, apa sih kurangku iki? Wis tak ajari agama wis malah kok sik males saya arek iki. Engko generasiku sapa? Sing nerusno aku iki sapa, ya Allah? Aku ya isin, anake wong tak tuturi, wong liya tak tuturi sampai bisa taubat, sampai sadar, lah anakku dhewe tak tuturi gak kena. Merenung, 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 akhirnya beliau pun mujahadah, tirakat, dan singkat cerita beliau diberikan ilham dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya sebuah teguran, wahai Abdul Wahab Sya'rani, engkau itu kurangnya satu. Jadi dia angen-angen, aku kurang apa? Akhirnya menemukan jawaban, ternyata kurangnya setunggal. Napa, Pak? Pasrahe kirang. Iya, aku iki kurang pasrah teng Pangeran. Koyok-koyok aku kabeh sing iso bentuk karakter anakku dhewe iki koyok-koyok aku dhewe. Padahal yang menggerakkan hati kita, yang menggerakkan hati anak kita, mau nakal, mau nurut, mau berbakti, mau durhaka, semuanya Allah Subhanahu wa taala. Pasrah, lepas. Jadi jurus sing paling ampuh niki pasrah. Nah, ngaten. Mbok bilih kula lan panjenengan niki gadah ponakan, yuga yang menurut kita itu kok angel kandhanane, rada melunat. Beliau Kiai Ahmad Siddiq Jember, ngertos nggih? Kiai Ahmad Siddiq Jember niku makame, pesareane teng pinggire pesareane Gus Mi Kediri. Jadi kepingin kulo nek wasiate, kalau saya meninggal tolong dimakamkan di dekat sahabat saya nggih, Gus Mi. Kiai Ahmad Siddiq Jember niki nate dawuh ngeten, besok iki ana zaman, zaman wis angel, isine menungso niki angel, ana sing jenenge alat. Mungkin waktu itu belum ada HP, jadi beliau itu belum membahasakan HP. Pokoknya mene iku ana alat sing garai wong-wong iku lalai kabeh. Golongane arek enom-enom, anak-anaknya banyak yang durhaka ketika itu. Satu kuncinya biar kita terselamatkan dari bahaya musibah di zaman tersebut, yaitu kirim Fatihah dateng arwah yuga kula lan panjenengan. Kula paringi contoh, kula gadah yuga nuwakal. Ngisin-ngisini istilahnya ngoten. Di Fatihah, Al-Fatihah kangge yoga kula, disebut namine bendalu, didongaaken terus pasrah. Niku kuncine. Jadi tidak ada yang bisa, senjata yang paling ampuh melainkan pasrah itu tidak ada. Insya Allah dengan pasrah itu seluruh apa yang kita memiliki, beban-beban hidup niku insya Allah Allah akan menanggung. Niku kuncine. Sekuat, jadi imane menungso niki dinilai dari kuwate, yakine, pasrahe teng Pangeran Allah Subhanahu wa Taala. Saged dipahami nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung mawon kula waos bil barokah, mendhet barokahe Imam Nawawi Banten. Al maqalatu tsaniyatu, qala alaihi salatu wassalam, sampun dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuhe ngeten, monggo dipirengaken sami-sami: alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal mayyita bima'il matar. Alaikum bimujalasatil ulama, hendaknya kita ini sering-sering duduk cangkruk kali ulama. Alasannya kenapa kok kita harus sering-sering ketemu ulama? Karena ulama itu tindak tanduknya, gerak-geriknya seluruhnya ilmu. Bukan hanya lisan saja yang menasehati, tapi gerak-geriknya ilmu dan nasihat untuk kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane jenengan nek sowan kiai, kiai sing tenanan nggih, mboten kiai abal-abal, kiai sing tenan. Dugi longgone, dugi omongane, intonasi suaranya itu sudah tausiah, nasihat untuk kita. Makanya Nabi niku senate dawuh melihat wajahnya ulama satu detik, satu waktu saja itu lebih baik daripada ibadah 1000 tahun. Tapi ulama niki dipertanyakan, ulama sing model no niki ulama amplop gede apa amplop cilik? Nek ulama amplop cilik niku ulama sing rebutan jadwal khutbah Jumat. Lah nek ulama amplop gede, ulama sing rebutan jadwal pengajian gede. Ulama yang betul-betul mengikuti jalannya syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang betul-betul ulama. Sing boten tolah-toleh urusan dunya niku ulama. Ustaz, zaman sakniki menapa tasih enten? Tasih enten. Allah menyembunyikan sing model-model ulama sing ngoten niku disingitaken. Disingitaken karena Allah sayang kepada mereka. Allah mboten kepingin nek enten hambane niku sing model ngoten niku terkenal. Disingitaken kalian Allah. Ngoten nggih. Ulama yang dimaksud di dalam kitab di sini adalah mereka al-amilina, ulama sing ngamalaken elmune. Bukan hanya sekedar mengajar, tausiah, belajar, tapi ulama yang mengamalkan ilmunya. Napa enten ulama sing boten ngamalkan ilmu? Kata. Jadi napa ulama niku hanya terbatas kali tiang sing sorbanan tok, jubahan tok, sarungan tok? Boten. Nek ulama versi Al-Qur'an, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Tegese ulama iku wong sing ngerti ilmu agama, sing wedi kalian Allah Subhanahu wa taala. Diajak korupsi wedi, diajak nipu wong wedi, diajak nyolong wedi, diajak ganggu bojone wong wedi. Niku ulama. Niku ulama sing tenanan, ulama sing nggih ngoten niku. Terus ilinge teng Allah, Allah, Allah tok. Kun ma'al khalqi ka'an la khalqa. Mengamalkan sabda Nabi, kun ma'al khalqi ka'an la khalqa. Urip nang donya iki sing didelok Allah Subhanahu wa taala. Sing didelok hanya Allah. Mboten tolah-toleh urusan dunia, mboten. Babah dunyane dipek wong, dijarah wong, dientekno ambek dulur-dulure, mboten ngurus. Mboten kepikiran. Mboten dendam. Niku sing ulama, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Bukan hanya sebatas mengerti ilmu syariat saja, tapi mengamalkan dan takut terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ngerti nek niki riba. Oh, riba. Tinggal tanpa alasan, tinggalkan riba. Ngerti nek ngeten iki unsur judi. Oh, ana unsur judi. Judi iku gak oleh, tinggal. Jadi mengamalkan betul-betul ilmunya. Al ulama masabihud dunya wa surujul akhirah. Sak temene ulama, wong alim sing wedi teng Pangeran niku adalah lentera-lentera dunia dan besok menjadi lampu-lampu penerang di akhirat. Oleh karenanya beliau niki Nabi Muhammad niku dawuh, alaikum bimujalasatil ulama, umatku, sampean kabeh niki ayo seneng-seneng kumpul kekancan, akrab ngakrabi kali ulama. Sebabnya napa faedahnya? Satu, meningkatkan imanitas kita, bukan imun. Iman kita semakin meningkat. Tiang nek gembul ulama niku pikirannya pasti lebih cerdas, lebih maju. Nomor dua, manfaat gembul ulama, mujalasah, sering ketemu, sering sowan, sering konsultasi adalah jika ulama atau orang alim tersebut diberikan fasilitas syafaat di hari kiamat, mereka akan mencari 70 orang di antara keluarga dan jamaah-jamaahnya. Mugi-mugi kula lan panjenengan niki termasuk di hati mereka para ulama. Amin Allahumma. Wastima'i kalamil hukama, bukan hanya duduk mujalasah ketemu kali tiang alim, tapi mendengarkan ucapan tutur-tutur katanya para hukama, ahli hikmah. Ahli hikmah niku sing didelok niku urusane akhirat tok. Ahli hikmah niku sing didelok urusan akhirat. Singen wonten ulama namine Syekh Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham. Syekh Ibrahim bin Adham niki termasuk salah satu tokoh sufi yang terkenal di zaman itu. Beliau itu orang kaya. Duwike dibagi-bagino, didum-dumno sampai melarat. Suatu ketika Ibrahim bin Adham niki ditanggleti tiyang. Syekh Ibrahim, apa pengalaman yang paling membuat jenengan bahagia di dunia ini apa? Akhirnya Syekh Ibrahim bin Adham jawab, ada tiga pengalaman. Yang pertama, saya itu suatu ketika pernah naik kapal, rambutnya panjang. Jadi Syekh Ibrahim bin Adham saat itu rambutnya dawa, gawe klambi abang. Numpak kapal mboten beto yatra. Matur teng nakodae, "Pak Nakoda, saya mau naik kapal jenengan, tapi saya nggak bawa uang. Gimana solusinya?" "Wes, solusinya gini aja. Setiap saya lewat mau naik atau mau turun, jenengan harus hormat ke saya, hormat gerak." "Oh, itu saja?" "Nggih." Dilaksanakan. Nakodai lewat, Syekh Ibrahim bin Adham berdiri hormat. Jadi kacung istilahnya. Padahal beliau itu orang kaya, sufi terkenal. Pas tengah-tengah berdiri seperti ini, tengah-tengah ngadeg ngeten iki, hormat ngeten iki. Rambutnya dijambak kali nakoda, dioyak-oyak sampai tiba. Umpama kejadian niku terjadi teng awak dhewe, kira-kira niki mangkel napa mboten? Mangkel. Kurang ajar. Gak ngerti aku sapa. Aku nang kampung diregani, dihormati wong sak kampung. Aku diperlakukan seperti ini. Tapi beliau santai beliau. Guyu. Alhamdulillah. Mbak guyu. Loh, kok sakit? Karena Ibrahim bin Adham mengetahui hakikat. Sing gerakno tangane nakoda sampai jambak rambutku iku pangeranku dhewe. Aku berarti saiki dicuba pangeranku dhewe. Lah nek aku dicuba pangeranku dhewe berarti tandane aku bakal diangkat derajat. Nek aku tambah sabar maneh, derajatku munggah maneh. Tambah sabar maneh, diangkat wali min auliyaillah. Kuncine teng mriki. Kemudian kejadian yang berikutnya, Ibrahim bin Adham niku nate ditanggleti salah satu tentara kerajaan. "Pak Ibrahim, dalan sing gone wong rame iku ge ndi? Arahe nang ndi? Pasar maksudnya. Jenengan ngertos napa mboten nek arah teng pasar iku pundi?" "Oh, ke sana, Pak." "Oh, nggih." Jalan itu tentara berapa langkah ternyata balik lagi. Ibrahim bin Adham moro-moro dipentung ndase, kepalanya dipentung. "Loh, kok saya dipentung, Pak?" "Lah ya apa? Sampai niki genah napa mboten? Wong aku kok didudukno dalan nang kuburan." Jawabnya Ibrahim bin Adham, di kuburan itulah tempat keramaian. Soalnya ngerti, oh, kuburan iku isine wong gak kena kabeh. Mangkane gek kono jenur rame-rame, jerit-jeritan, tangis-tangisan, ya Allah, ya Allah. Ngerti hakikat, ahli hikmah. Lah sedangkan tentara niku mboten ngertos, erone kuburan panggon sepi. Lah nek di dalam pandangannya Ibrahim bin Adham, kuburan iki panggone rame. Saking kuping kula, kuping jenengan iki mboten dibuka kalian Allah. Umpami dibuka, Jeritan-jeritan niku nggerebeki desa. Sing matine, naudzubillah min dzalik. Sing matine gara-gara kakean mangan korupsi. Sing matine gara-gara ngemplok dana desa. Sing matine karena penyakit, tapi kebanyakan makan dari barang-barang sing boten kena. Akhirnya teng mlebet teng kuburan, dikejar-kejar ambek malaikat, disesiksa nggih jerit-jerit. Saking kupinge kula lan panjenengan niki mboten saged mirengaken. Nek dibuka pendengaran, hakikat pendengaran kita semuanya, niscaya jerit-jeritane ahli kubur niku nggerebeki desa. Oleh karena itu, Ibrahim bin Adham iku lho panggone rame ku ya nang kubur. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor tiga, kejadian yang nomor tiga. Jadi Ibrahim bin Adham mantung dipentung kalih tentara niku guyu. "Aku kok dipentung, aku ya wis bener." Tapi sing mentung niki hakikate Allah Subhanahu wa Taala. Sing gerakno tangane, sing gerakno lisane gawe nyelatu wong niku hakikate Allah. Berarti nek dicelatu wong berarti aku iki diuji. Dicoba ambek Pangeranku. Bro, berarti aku nek dicoba ambek Pangeranku berarti aku iki bakal diangkat derajat. Penyakit kita, nah, mugi-mugi sedaya diparingi sehat, waras, panjang umur, barokah, nggih. Enten tiyang dicoba penyakit. Gara-gara penyakit itu dia tidak bisa hidup enak, mboten saged urip encok. Tapi tiyang niki asline hakikate paham, sadar, oh, jenenge penyakit. Sing gawe penyakit iki, sing ngirim niki ya sing duwe urip. Masih aku iki sakit loro sampai 200 tahun, tapi nek durung dikersakaken dicabut nyawanya, tetap hidup. Berarti tugas saya adalah pasrah, sabar. Aku dicoba. Mungkin dosaku iki kakean sampai aku dikei penyakit sing angel warase, sing angel tombone. Oh, berarti Allah sakniki niku sayang kalih kula. Pangeranku iki saiki kepengin aku iki, awakku iki resik teko dosa. Sehingga ketika saya menghadap Allah, dosa saya sudah hilang. Sudah bersih. Ngoten. Makanya wong-wong salaf, orang-orang salaf terdahulu, wong soleh biyen niku ngeten. Nek nglamar lare estri, niki ceritane, nek nglamar lare estri ditangleti. "Lah, putrine jenengan niki nate sakit to mboten?" Nek jawabane bapake, "Wah, putri saya ini hebat. Imunitas tubuhnya selalu meningkat, dia tidak pernah sakit." Watuk watuk apa flu ngoten mboten nate. Nek tiyang singen, wong wedok sing model ngoten niku ditinggal. Oh, berarti iki wong wedok iki gak disenengi kalih Allah. Oh, gak tau dikai penyakit. Berarti tandane gampang, simpel. Nek tandane kita niki diparing disenengi, diangkat derajate kalih Allah. Allah pasti memberikan kita cuba. Enten sing cuba ndugi yuga anak, enten sing cobaan musibah dari harta, pemasukan seret, enten sing dugi pasangan hidup, rumah tangga, enten sing dugi sosial, tetangga, dicelatu tok, dirasani tok. Lurah siji iki dirasani tok ae, padahal yo apik tok sing dilakoni, tapi kok dirasani. Dicoba saking diparingi penyakit dan yang lain-lain dan yang lain-lain, ngaten nggih. Jadi. Kesimpulannya adalah apa namanya, seluruhnya jika kita itu bersandarkan Allah Subhanahu wa taala, pasrah, ngerti hakikat, maka kita hidup ini tidak banyak sambat, mboten kathah sambat. Nek kula lan panjenengan iki ngertos hakikate apa yang terjadi saat ini, niscaya kita semuanya tidak akan pernah sambat, nerima tok isine. Berhubung kita ini imane naik, kadang imane mudun. Pas wayahe imane munggah, aku gak sambat, ya Allah, aku ikhlas. Tapi pas wayahe imane mudun, sambat, curhat, damel status teng WA, curhat teng tonggo-tonggone, aku mari ketipu uang, padahal sing tak jaluki tolong konco akrab plek 30 tahun bareng urip, tak jaluki tolong perantara tuku motor, dadana dhuwitku ditilap. Entek piro? 100 juta. Wis ngelumpukno 100 juta iki angel. Kalau kita ngerti hakikatnya, lha sing gerakno atine wong ini kuwi sapa? Allah. Berarti saat ini kita sedang diuji kalih Allah. Niku ujian sing boten eco nggih, kula cerita niki ujian sing boten eco. Ada kalanya ujian dari Allah itu sing enak. Contoh gampangane diparingi keluasan rezeki. Uang soge niku nek duwike niki melayu teng barang-barang perkara sing boten kena. Pertanyaane, apakah uang itu barokah? Boten barokah. Sing barokah niku duwike sing wong sugih niki itu lari ke masjid, ke bantuan sosial, ngutangi wong, ngutangi tonggo, ngutangi dulur, tidak mengharapkan kembali. Iku sing barokah. Ngaten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sambung malih, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba. Alasan kenapa kita kok harus sering mendengarkan tausiah, alasan kenapa kok kita harus sering hadir di majelis taklim mirengaken tausiahe para kiai, karena hati itu bisa hidup dengan mendengarkan tausiah-tausiah, kata-kata hikmah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula lan panjenengan iki setiap pribadi kita masing-masing punya hati. Hati ini adalah tempat pandangannya Gusti Allah. Allah niku nek delok hamba niki, aku seneng ambek hambaku iki, didelok atine. Oh, dadakno atine resik. Dicelatu wong gak tau dilebokno nang atine. Oh, ternyata wong iki ancene resik. Dijak nipu wong gak tau gelem. Dijak rasan-rasan gak tau gelem. Gak tau ana benci nang tanggane, nang dulure, nang anak, nang bojone. Anjene resik atine iki. Akhirnya Allah pun senang dengan hamba tersebut. Standarte kita saged dicintai Allah semuanya adalah dari hati. Ya apa iso atine kula lan panjenengan niki lurus, bener, bersih kalau kita tidak memasukkan ke dalam hati kita ini siraman-siraman roha. Oleh karena itu nek tausiah nasihat kados ngeten iki niku langsung diamalkan. Wangsul dugi masjid, wangsul dugi jamaah isya mangke, oh napa wau kesimpulane napa? Dicatat teng atine, teng manah kula lan panjenengan. Oh, aku kudu pasrah. Wis, aku saiki ana musibah apa? Oh, renung. Aku kurang, berarti Pak pasrah. Nomor kalih napa misale? Oh, ndelok anak sing nakal kudu ya napa? Langsung praktek. Dicuntui riyin sing bener, mantun dicuntui langsung dipasrahkan kalian Allah Subhanahu. Praktek. Sehingga kalau kita praktek, kita termasuk orang yang ngerti. Alhamdulillah. Mugi-mugi penjelasan kula niki saged jenengan terami, saged jenengan pahami, nggih. Nek umpami penjelasan kula niki katosen, namine badal niku kula niki ibarate ban serep. Ban serep iku kadang katosen, kadang kurang angin. Lah, nek isine penjelasan keterangan kula niki katosen, jenengan gembos-gembosi dhewe. Lah, nek isine penjelasan kula niki kirang angine, jenengan ngisi angin maksudnya nambal sendiri, cari keterangan tambahan dengan orang lain. Namine badal nggih ngeten iki, pengganti dadaan. Anu, siap nggih, siap siap, ngoten nggih. Jadi kembali ke pembahasan yang tadi, Allah niku nguripno atine menungso didelok. Oh, atine iki resik, sering ngrungokno, diisi siraman tausiah rohani, sehingga Allah pun menghidupkan hatinya, diisi dengan cahaya. Bahasa Arab cahaya niku nur. Kalau di hati kita terdapat banyak nur, banyak cahaya, Allah pasti akan promosi teng malaikat, "Wahai malaikat, iki lho hambaku, aku seneng ambek wong iki." Seluruh malaikat disuruh seneng oleh kepada hamba tersebut. Mugi-mugi manfaat. Ngapunten saderenge, wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.